bapakku arep. Arepnya apa nduk bapak? Wes mari kan Mbah. Nek girah nyapa kepetan. Bapak balik neh. Paling kan benakne genteng. Ngenteni nduk mbah sawi. Gentengnya sebenarnya siapa, Bek? Mau Adi? Mau wes kadung digolekne kanca jare bapak. Ya wes penaran karo sapa, Bek? Karo Endi ta? Mugong ngono e. Bek, sapa omong lek wis dibenakne? Wong Pak Pailan loro kok karo adike piye ta? Pak iso kuwi. Edi karo. Isek bolong kan nang dhuwur. Wong anu to. Genteng. Heeh. Enten ondo ya, Pak Di? Ora Pemain juta? wis lagu biyen to. Mae duta enak Pak jare koyek. Pak Kadi. Anak ndok endi di? Ngene anu. Apa? Kita yang pawan. Betul. Oh, sanding mobil kalau Pak di sendekne. Bisa njemuk ondo. Heeh. Kuwi blas. Kuwi enggak kena. Dewane tulisane dilan istirahat diletan istirahat. Etan nggih terocah Pak Di. Enggak kena nek etan. Tapi ra nemen, Enggak nemen. enggak kenean. Tumonen ya. Lembut-lembut. Diternak ae no, Bek. Wah, telur. Pokok bendina kramas ora. Dikramas bendina. Lah wau roti ban telas kan mendetne nganu roti kacang ijo. Oh. Enggak bentak. Lah nika mau dimam mboten rotine. Dipangan, sampe dipangan kap. Dandani genteng bocor ya bapak. Diingin bapakku rene pas keteran berkat. Ngerti gentengnya bocor. Terus didandani. Lampune nika pundi Pak Di? Napa niki? Oh alah. Niku mboten tempang. Wah disalahne mrika. Dekat nika. Pak etan omah nek genteng akeh lho, Pak. Heeh. Tikak kandang sapi kae. Anu. Gentengane. Iya. Linggo kene. Linggo. Ora apa-apa duduk ah. Ya lahir roh cowok mumet. Ngapusi. Kira tapi loro
Papat. Masa papat? Papat lah kae Pak sing kidule ya, heeh nek sing Loro lumayan aku. sing kidul Oh, weh. papat. Dia sok Jadi mangan dia gentangi. Ora ning kandang. Jumuk kok kandang. Gentangnya. Heeh. Gentangnya. Heeh. Ya. Wah, duduknya sama susah ini. Ini rata-rata apa sih? Ben digoceli, Pak. Ini lagi tol. Arang yang ini. Kurang ditok dulu nih. Oh. Jadi mau tutup dulu. Saya lebih Hati-hati lho, Pak. Nyapa Bek Saimah, Bek? Godhog apa? Ya mene godhog jarang. Nyapa? Sampeyan arep poso ya? Nek ero lanang kok mesti mumet gila alasane ya. Bek Saimah. Mau niki trocoe mek gur cilik titik wis suwi banget. Terus ndikane nek angin tambah ombo. Awas lho Pak, sing ngisore sampean kuwi nggak kena loh. Kok lali? Awas nggak kena. Sing ondo ngisor kuwi. kurang ditok ya. Ini pasti ngesar turunmu ya Pak Di. Ini pasti turunmu ini. Ndinge pas udan banjir lho, Pak. Yo, walak ceblok, Pak. Walak ceblok. Awas wi nggak kena lho, Pak. Sing nomor 3 kon dhuwur.
Kulone tangane sampean wi ketoke iya, Pak. Wi. Oh, jebol kan. Woi, bukan nuri lagi. Woi, kayak no. Jadi mau dia sih lagi. Nyapa ya cah-cah. Omah iki nek gawe tanggal 5 bulan 5 tahun 89. Wis suwi ya, Pak. Omah iki lek gawe tahun 89. Suwe kan. Mbah Jah ya sing gawe Ah, karo Mbah Jan. Lek Mbah Mi, omahe kae omahe Mbah Mi. Biyen Mbah Mi ki tukang ngarit ngopeni sapi. Mbah Mi ki mae Pak Kadi. Yang sapu be. iya. Tapi kalau sebentar tak apa nang. Baik. Kuwi ya teracah kuwi, tapi wis suwe. Tapi kok njaba kene. Bolong. Terane Pak Kadi dileh kene ya, soalnya kono troco. Tapi wis ditandani. Pon mboten usah dipindah Pak Di, mriku mboten troco to? Kasure mboten trocoan to? Dalam? Terus iya. Lah nang kene kan cedhek arep ning kamar mandi utawa nek pawon. Lah arep maem kan cedhek. Masak kentang. Wes mari. Mari. Pak kenteng. Cedhek gini gawe wedang. Arep gawe wedang ya, Pak? Arep gawe wedang. Sopo medang? Alah ora usah, bapakku ora usah digekne. Enggak usah. Apa? Gelasen, Tek? Enggak usah digawekne, Bapak. Bapak wis enggak ngombe wedang kok. Wis arep mulai kae, resek-resek ngomah. Mae perinces aku. Luar ya kali. Bocah umbah-umbah mau. Ki arep wasul ngalor kaget lho, Nduk. Tinggal wasal ya, Pak Di. Iya. Jenengan leren ngiyup. Nasi ngetu bilah iki. Iya kayak Salam harus apa Pak Di? Iki Bek Gira, ngeteri apa, Bek? Maem Pak Pailan.
Kambek pindang ke mau.